samudra pulo Jawa kalungan wesi ayo padha ndang elingo Kanthi sarana sekar 200 kumane rapi sok kang wis sumundul ana ing alian pinangka angundang Agresaya kawistara bisaya dangu saya cedhak saya celak sak mengkene ngampeng ana sak dhuring para raga-raga putri Singa Maruta akeh anak goleki bapake wong wadon ilang wadone wong tuwa ilang tuwa kang wis padha sumusup siji baka siji ramalan Jayabaya kairing ngeling tetembangan ramalan Jayabaya kondang angslupa siji baka siji awit saka kersaning Gusti lumantari Sang Pawang bumine wis tuwa sekar mawar pedhak lan abrit pinangka kanggo pralapita pinangka kanggo saratuga sarana wong Jawa kari separo lan muga sang mengkone kanthi panuwun tunggal guru kasuwun pangestu tunggal kanca kasuwun donga Cina londo kari sak jodoh siji baka siji sopo sing disopo omahe garmo padha sumusup dicai pada mesti semoyo jare sambat boyo eloro putri Singa Maruta urip iki mung sedelo ayo ibadah marang padha mapan-mapan ana papanmu dewe ramalan Jayabaya pancen nyata Singa Maruta kondang Singa Maruta bumine wis tuwa kudu eling pungling semeti kang kinarya ambedan angkasa wis dadi yo wis ngiseni yo ngelongi yo ngiseni yo ngelongi
entrek ana sing abot. Ana sing halus ya ana sing kasar. Iya. Singo Maruta. Iki ana sing wis dadi tenanan. Ya. Ya ana sing agek arep dadi. Dadi dadine kan nganggo iringan beda-beda. Tahap. Di tahap ya Mas Ito ya. Nah, kono wis regenerasi. Ya wis. Jadi sing wis rada iya ya. Nek cara godhong wis rada ana kuning-kuninge ya di. Ya gogrok. Ditingkes. Ojo ngono kuwi to Mas. Ora maksudnya dinggirke ngono lho. Nggih, lagune napa pakan sesuk-esuk. Mas Mudi. Nggih, menika wonten kesayangan nggih dados. Rikala wonten sasmita saking Mas Pawang nggih. Menika kangge ngawali pun iringi kesayangan nggih. Nah, monggo. Singo Maruta. Spesial juga buat Mas Tito Lintang Gumawang. Badak Krakal Channel, Maisa Channel, Viola Channel, Egolani. Koyong opo rasane ati iki suwe ra krungu mawartamu bingung rasane ada rindu Bibine error. Aku ra ngemis ning atiku ono ganti mongko aku isih sayang tresnaku ora iso ilang dulu. Iyo. Ya bisa TM ya Mas Ito ya. Iyo. Dan aku ya nomorku WAI. Singo Maruta. Koyong opo rasane
tresnaku ora iso ilang kowe turu-turu kira iso to? Iya. Iku mau iso muter kaya apa Yo, ya? goyang sampai bawah. Iso ngantek ketuk ngisor ya? Lah sikilku wis ora mampu lho. Lah ya kuwi kan anu. Faktor U kan iya paling urungan yang 20 acara-acarane Mbah Sar. Jadi ketuk ngisor ini. umure umure kan separohku. Ayo separohku. Dadi sik kuat lho dengkule. Sak telonku. Paling ora kene iki 18 tekane 20. Nggih menika wonten pamundutan lagon nggih mangke. Saking sinten Mas? Niku saking sinten nggih? Oh nggih. Nggih saking mriku wonten mawon nggih. Mau ngersake podang kuning nggih. Ning mbok pilih niki di Pak Marjan. Oh saking Pak Marjan nggih. Podang kuning. Pak Marjan ki padha karo merek apa ya? Oh nggih. Pak Marjan putih Pak Marjan ngacung. Nggih, mangke saged pun pinangkani. Nggih, dadi dipinangkani nggih. Heh? Oh ya, iki wis request nek Bali kok lagune iki. Nek bari iki apa nek Bali? Bali. Nek Bali. Lah wong dadi urung. Kowe urung sare Bali. Podang kuning ya. Podang kuning. Nggih, menika request podang kuning nggih. Nah. Manut. Aku ki manut. Dibawa ya ora apa-apa. Nah, bawa ora apa-apa. Dadi ngerti liyo kang nyawa kleang-kleang tak sawang mensok negepan kegancangan tak rinde saka katungan sarwa ngoceh dheweke alih besokan atiku pangiwang alian yen sipun jan andudut ati kepranan ora kenduk atiku sangsaya dodro tak seranani son tekat ulun ayo yo Maruto
So awan ning omah wis rasakan keluyuran goleki seketak sayang moben-moben mikir anggonku goleki ora krasa esuk sawang katon manise ebo bunga yen lakon dadi duwe ya Singo Maruto